Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Iddatut talaq. Nggih. Meh kataman kok ditunda. Bismillahirrahmanirrahim. Iddatu talaqi ay hadza. Iddatu talaqi ay hadza utawi iki. Iku iddatu talaqi iddai tolak iddai wong kang ditolak. Iya utawi iddatu talaq. Iya utawi iddatu talaq iku iddatul mutallaqati iddai wadon kang ditolak. Iku iddatul mutallaqati iddai wadon kang ditolak marrotan kelawan saambalan au marrotaini utawa rong ambalan. Fa ingganas mongko lamun ana sapa mutallaqah iku hamilan wong kang hamil fa iddatuha mongko utawi iddai mutallaqah fa iddatuha mongko utawi iddai mutallaqah iku wad'u hamliha ngelahirake kandungane mutallaqah Fa illam takun lamun ora ana sapa mutallaqah iku hamilan wong kang hamil fa ing kana semongko lamun ana sapa mutallaqah iku min dawatil haidi wong kang duweni haid fa iddatuha mongko utawi iddai mutallaqah iku salah satu kuruin telu piro-piro sucian wahua utawi salah satu kuru iku atohru suci bainal haidotaini ing dalam antarane haid loro liqaulihi ta'ala wal mutolakotu utawi wadon kang ditolak iku ya tarobasna ngenti-ngenti sopo mutolakot bi angfusihinna kelawan awak dewine mutolakot salah sata kuruin kelawan telong sucian wa illam lakun lan lamun ora ono sopo mutolakot iku min dawatil haidi wong kang duweni haid fa iddatuha mongko utawi iddai mutolakot iku mudiyu salasati ashurin lewate telong wulan liqaulihi ta'ala krono ono dawuhi Allah ta'ala wallahi utawi biro biro wadon ya isna kang podo luas Sopo lai minal mahidi saking head
minal mahidi saking haid, min nisa ikum saking wadon sira kabeh, min nisa ikum saking wadon sira kabeh, inir tabetum lamun mamang sapa sira kabeh, inir tabetum lamun mamang sapa sira kabeh, fa iddatuhunna mongko utawi idai lai, fa'iddatuhunna mongko utawi idai lai, iku salah satu ashurin telong wulan, walla ilan piro piro wadon, lam yahidna kang ora had sopo lai. Ma ai hada utawi iki, iku ma perkoro, ya jibu kang wajib opo ma, lil mu'tadah keduene wadon kang idah, ingkana lamun ono opo tolakuha, tolake muktadah apa tolaku ha tolake muktadah iku roj'iyan bangsa tolak roj'i wajib mongko wajib ikulah tetep keduwene muktadah apa asukna panggonan utawa omah. Oh, panggonan iki dibimakna omah. Pokoke tempat sing layak kanggo apa turu ora kepanasan ora kudanan. Wa nafaqatu lan nafaqah. Wa ingkana lan lamun ana. Apa tolakuha tolake muktadah. Iku bainan tolak bain. Wajib mongko wajib ikulah tetep keduwene muktadah. Apa asuk ana panggonan. Fakot mongko tok. Ilam takun lamun ora ana sapa muktadah iku hamil wong kang hamil fa ingkana mongko lamun ana sapa muktadah iku hamil wong kang hamil wajib mongko wajib ikulah tetep keduwene muktadah Apa asukna panggonan wan nafaqatulan nafaqo liqaulihi ta'ala Wa ingkunna lan lamun ana sapa nisa iku aulati hamlin pira-pira wong kang duwe kandungan iku aulati hamlin pir wong kang duwe kandungan dadi wong kang hamil Fa'ang fiku mongko nafakohano sopo sirokabeh alaihinna ingatase nisa hatta yadokna singgung lahirake sopo nisa hamlahunna ing kandungane nisa Ma yajibu lil mutadah liwafatin ma ai hadha utawi iki iku ma perkoro yajibu kang wajib opo ma lil mutadah keduwene wadon kang idah liwafatin krana idah wafat ki berarti bojo wedok sing ditinggal wafat mati wajib mongko wajib iku alaiha tetep ing atase muktadah apa mulazamatu maskaniha netepi panggonane muktadah
Apa mula zamatu maskaniha netepi panggonane muktada falatah ruju mongko ora kena metu sapa muktada falatah ruju mongko ora kena metu sapa muktada illa li udhrin kejaba krana udzur liqaulihi ta'ala krana ana dawuhe Allah ta'ala la tukhriju aja metu sapa sira kabeh La tukhriju aja metu sapa sira kabeh hunna ing mengkono-mengkono nisa hunna ing mengkono-mengkono nisa min buyutihinna nyatane saking omahe nisa min buyutihinna saking omahe nisa wala yakhrujna wala yakhrujna lan aja metu sapa nisa wala yakhrujna lan aja metu sapa nisa illa ayatina kejaba yen to nekani sapa nisa illa ayatina kejaba yen to nekani sapa nisa bifahisatin kelawan perkara kang ala bifahisatin kelawan perkara kang ala mubayyinatin kang jelas kang pertelo mubayyinatin kang jelas niki berarti idah niku apa ya masa sause wong wedok niku ditinggal ditolak utawa dicerai utawa ditinggal mati. Jadi ono idah iki mau macam-macam engko dipahami dhewe diwaca-waca meneh idah mata almirasu ahadha utawi iki-iki Aihada utawi iki-iki Iku almi rosu bab kang nerangake warisan Iku almi rosu bab kang nerangake warisan Ida mata ing dalem nalikane mati Ida mata ing dalem nalikane mati Sopo almayitu mayit Sopo almayitu mayit Wataro kalan ninggal sopo mayit Wataro kalan ninggal sopo mayit Ma ing perkoro Ma ing perkoro Layuk samu kang o Kang durung dibagi opo ma Layuk samu kang durung dibagi opo ma Baina warosatihi ing dalem antarane ahli warise mayit baina warosatihi ing dalem antarane ahli warise wa mayit baina takfinihi ing dalem sause den pendeme mayit baina takfinihi ing dalem sause den pendeme mayit dikubur wa qodo idainihi lan bayar utange mayit wa qodo idainihi lan bayar utange mayit wa tanfidhi wasiatihi lan apa iki jenenge melaksanakan wasiate mayit wa tanfidhi wasiatihi lan melaksanakan wasiate mayit dadi nek duwe wasiat wasiat iku dilakokke dilaksanakan Alwarosatu ayhada utawi iki Alwarosatu ayhada utawi iki Iku alwarosatu piro-piro ahli waris Iku alwarosatu piro-piro ahli waris Warosatul mayiti utawi piro-piro ahli warisi mayit Warosatul mayiti utawi piro-piro ahli warisi mayit Iku asyrotun ono sepuluh Minari jali nyatani saking wong lanang Wasabatun lan pitu Minani sa'i nyatani saking wong wedok Jadi ahli waris mayit niku sing lanang ana 10 sing wedok ana 7 Alwarisuna utawi pira-pira ahli waris minar rijali nyatane saking pira-pira wong lanang sing pertama al ibnu siji ibnu kae sapa son ora ibnu ki maknane anak lanang al ibnu siji anak lanang terus yang nomor loro ibnul ibni anak lanang berarti apa putu lanang nah. Wa insafala lan senajan sak pengisor wa insafala lan senajan sak pengisor sing nomor telu al abu
bapak sing nomor papat al-jaddu mbah lanang, al-jaddu mbah lanang Abul Abi rupane bapake bapak Abul Abi rupane bapake bapak wa in ala lan senajan sak pendhuwur wa in ala lan senajan sak pendhuwur sing nomor 5 iku al ahu sedulur lanang iku al ahu sedulur lanang wa ibnul akhilan anak lanange sedulur lanang ibnul akhi anak lanange sedulur lanang terus wal amulan paman wa ibnul ammi lan anak lanange anak lanange paman wa ibnul ammi lan anak lanange paman wa zaujulan bojo lanang wal maula lan bendoro majikan ya iso wal maula lan bendoro al muktiku kang merdeka agi al muktiku kang merdeka agi wal al warisatu utawi biro-biro ahli waris al warisatu utawi biro-biro ahli waris minan nisa inyatani saking wong wadon sing pertama al bintu anak wedok al bintu anak wedok bintul ibni anak wedok anak lanang berarti putu wedok saka anak lanang piye we paham ra anak wedok saka anak lanang berarti putu wedok tapi saka anak lanang al umu karepmu bulet to dhewe kang al umu al umu lan ibu wal jaddatu lan embah wedok wal jaddatu lan embah wedok wal ukhtu lan sedulur wedok wal ukhtu lan sedulur wedok wa zaujatu lan lan bojo wedok wa zaujatu lan bojo wedok al mau wal maulatu lan bendoro wedok wal maulatu lan bendoro wedok utawa majikan wedok al muktikotu kang merdeka aki nasibul ibni utawi bagiane anak lanang nasibul ibni utawi bagiane anak lanang terus napa niku awi benil ibni utawa anak lanange anak lanang utawa anak lanange anak lanang idza kana nalikane ana sapa ibni idza kana nalikane ana sapa ibni iku munfaridan hale ijen iku munfaridan hale ijen falahu mongko iku tetep keduwene ibni au ibnil ibni falahu mongko iku tetep keduwene ibni ma utawi barang bakia kang keri apa ma bakia kang keri apa ma mintarikati walidaihi saking tinggalane wong tuane ibni mintarikati walidaihi saking tinggalane wong tuane ibni sing nomor loro idza kana ing dalem nalikane ana sapa ibni idza kana ing dalem nalikane ana sapa ibni dadi mau sing pertama bagiane anak lanang nek dhewean utawa apa jenenge anak lanang dhewean ki apa jenenge anak tunggal ya kuwi tinggalanmu peko kabeh tinggale wong tuwa kabeh. Iku nek sing anak tunggal, anak lanang. Dadi penak anak semata wayang. Yes. Anak semata wayang. Idza kana ing dalem nalikane ana sapa ibni? Idza kana ing dalem nalikane ana sapa ibni? Falahu mongko iku tetep keduwene ibni. Falahu mongko iku tetep keduwene ibni. Sapa ukhtun? Sedulur wedok sapa ukhtun sedulur wedok fa aksaru mongko luweh akeh
falahu mongko iku tetap keduene ibnun, falahu mongko iku tetap keduene ibnun, dikfu nasi biha utawi tikelane bagiane ukhtun, dikfu nasi biha utawi tikelane bagiane ukhtun. Likolihi ta'ala nek sing lanang iki kok duwe sedulur wedok, berarti bagiane sing lanang niki tikel, ditikel. Jadi dua kali lipat. Misale sing tinggalane wong tuwa ana pira? Ana 1 juta misale. Sing anak wedok oleh 250. Berarti nek sing lanang berarti oleh 500. Wis gawe ngono, gawe gampang-gampangan. Likaulihi ta'ala krono ono dawe Allah ta'ala Yusi paring wasiat Kum ing sirokabeh sopo Allahu ta'ala Gusti Allah, sopo Allahu Gusti Allah, fi auladikum ing dalem pira-pira anak sirokabeh, fi auladikum ing dalem pira-pira anak sirokabeh, iku lidhakari tetap keduwini anak lanang, iku lidhakari tetap keduwini anak lanang, misluhadil ungsayaini utawi pat madani, misluhadil ungsayaini utawi madani bagiane anak wedok loro, misluhadil ungsayaini utawi madani bagiane anak wedok loro. Nasibul binti utawi bagiane anak wedok, nasibul binti utawi bagiane anak wedok, au bintil ibni utawa anak wedoke anak lanang, au bintil ibni utawa anak wedoke anak lanang, asulusu asulusani iku rong per telu 2/3. Ingga nata lamun ono sopo dimau binti au bintil ibni, ingga nata lamun ono sopo binti au bintil ibni, iku isnata ini loro faaksaro mongko luweh akeh anisfu separo bagiannya anak wedok. Sing pertama 2/3 nek anak wedoke kuwi duwe sedulur, berarti bagiane 2/3. Terus sing nomor loro anisfu utawi separo, ilam takun lamun ora ono ikulah tetap keduwene binti sapa akhun sedulur lanang au ukhtun utawa sedulur wedok. Likaulihi ta'ala fa ingkunna mongko lamun ana sapa auladikum fa ingkunna lamun mongko lamun ana sapa auladikum fa ingkunna mongko lamun ana sapa auladikum iku nisaan pira-pira wedok faukos nataini ing dalem sak dhuure loro falahuna mongko iku tetep keduwene sapa mau wadon utawa nisa, falahuna mongko iku tetep keduwene nisa sulusama utawi rong pertelune barang, sulusama utawi rong pertelune barang, taroka kang ninggal sapa mayit wa ingkana lan lamun ana sapa nisa iku wahidan dewean falaha mongko iku tetap keduwene nisa anisfu utawi separo. Dadi nek dewean bagiane separo.
Nasibul abi utawi bagiane bapak, nasibul abi utawi bagiane bapak, wal ummi lan ibu, iku asudusu 1/6. Fardul ummi utawi bagiane ibu, fardul ummi utawi bagiane ibu, iku idza lam yakun ing dalem nalikane ora ono, iku idza lam yakun na ing dalem nalikane ora ono. Lil mayiti keduwene mayit, lil mayiti keduwene mayit, apa far'un cabang, apa far'un cabang, warisun kang maris, warisun kang maris, au adatun utawa apa wilangan bilangan, au adatun, au adatun utawa wilangan, minal ikhwati nyatane saking sedulur lanang, awil akhwati utawa sedulur wedok, wa fardul abilan utawi bagiane bapak, wa fardul abilan utawi bagiane bapak, iku idza kana ing dalem nalikane ana sapa file mburi iku idza kana ing dalem nalikane ana lil mayiti keduwene mayit, lil mayiti keduwene mayit, apa far'un cabang, apa far'un cabang, warisun kang maris, warisun kang maris, zakarun kang lanang, zakarun kang lanang. Dadi iki sing mati sapa? Sing mati iki berarti nasibul abi wal bagiane bapak karo ibu, berarti sing mati anak, sing mati anake. Anake duwe warisan akeh, berarti bapak ibuke juga oleh bagian. Terus ama ingkana anapun, ama ingkana anapun lamun ono, ama ingkana anapun lamun ono, lil mayiti keduwene mayit, apa far'un cabang, apa far'un cabang, warisun kang maris, warisun kang maris, unsa tur kang wedok, unsa tur kang wedok, falayuh jabu, nggih, falayuh jabu, mongko ora iso dialing-alingi, falayuh jabu mongko ora iso den aling-alingi, falayuh jabu mongko ora iso den aling-alingi sapa ab bapak mau, falayuh jabu mongko ora iso den aling-alingi apa ab sapa ab, minat taksibi nyatane saking oleh asobah, minat taksibi nyatane saking oleh asobah. Terus asulusu 1/3, 1/3. Lil umi iku tetep keduwene ibu, wal baki lan utawi sekerine, wal baki lan utawi sekerine iku lil abi keduwe bapak, iku lil abi keduwe bapak. Illam yakun lamun ora ono lil mayiti keduwene mayit, sapa waladun anak, sapa waladun anak, au hafidun utawa putu, au hafidun utawa putu, au ikhwatun utawa sedulur lanang, au ukhtu akhwatun utawa sedulur wedok. Dadi anak tunggal, anak tunggal iki berarti nek ibu oleh 1/3, terus sisane bagiane bapak. Likaulihi ta'ala tetap iku krono ono dawuhi Allah ta'ala, wali abawaihi lan iku tetap keduwene bapak ibune mayit, wali abawaihi lan iku tetap keduwe bapak ibune mayit, likuliwahidin maring sabun-sabun suwiji, liwahidin maring sabun-sabun suwiji, min huma nyatane saking
abawaihi minhuma nyatane saking abawaihi asudusu utawi seperenem asudusu utawi seperenem mimma saking bareng mimma saking bareng taroka kang ninggal sapa mayit taroka kang ninggal sapa mayit ingkana lamun ana ingkana lamun ana iku lahu tetep keduwene mayit ikulahu tetap keduwene mayit sapa waladun anak fa illam yakun monggo lamun ora ana fa illam yakun monggo ora ana fa illam yakun monggo lamun ora ana ikulahu tetap keduwene mayit ikulahu tetap keduwene mayit terus sapa waladun anak sapa waladun anak wawarisahu lan marisi ing mayit wawarisahu lan marisi ing mayit sapa abawahu wong tuwa lorone mayit sapa abawahu wong tuwa lorone mayit fali ummihi monggo iku tetep keduwe ibuke mayit fali ummihi monggo iku tetep keduwe ibuke mayit asulusu utawi sepertelu faingkana monggo lamun ana faingkana monggo lamun ana ikulahu tetep keduwene mayit ikulahu tetep keduwene mayit sapa ikhwatun sedulur lanang sapa ikhwatun sedulur lanang jawfa fali ummihi monggo iku tetep keduwene ibuke mayit fali ummihi monggo iku tetep keduwe ibuke mayit asudusu utawi seperenem mimba diwasiatin nyatane saking sakwuse napa niku melaksanakan wasiat mimba diwasiatin nyatane saking sakwuse melaksanakan wasiat yusi kang wasiat sapa mayit yuso kang wasiat sapa mayit yuso kang wasiat sapa mayit biha kelawan wasiat autainin utawa bayar utang autainin utawa bayar utang terus nasibu zauji utawi bagiane bojo lanang nasibu zauji utawi bagiane bojo lanang berarti iki sing mati bojo wedo anisfu iku setengah separo iku anisfu separo utawa setengah illam yakun lamun ora ana illam yakun lamun ora ana iku li zaujati tetep keduwene bojo wedoke mayit nggih tong nggih li zaujati leres Bismillahirrahmanirrahim. Rujuke sing salah. Nasibu zauji utawi bagiane bojo lanang. Nasibu zauji utawi bagiane bojo lanang iku anisfu separo, iku anisfu separo. Illam yakun lamun ora ana, illam yakun lamun ora ana iku li zaujatihi tetep keduwe bojo wedoke zauj iku li zaujatihi tetep keduwe bojo wedoke zauj al mutawaffati kang mati sapa waladun anak dadi bojo wedok iki ora duwe anak au hafidun utawa putu terus asani utawi kang nomor loro iku arubu'u seprapat
seperempat. Terus ingkana lamun ono, ingkana lamun ono, ikuli zau jadi tetap kedua bojone zauj, ikuli zau jadi tetap kedua bojone zauj, al mutawafati kang wafat, al mutawafati kang wafat, sapa waladun anak, sapa waladun anak, au hafidun utawa putu likaulihi ta'ala krono ana dawuhi Allah ta'ala walakum lan iku tetep kedue sira kabeh walakum lan iku tetep kedue sira kabeh nisfuma utawi separone barang nisfuma utawi separone barang taroka kang ninggal sapa azwajukum pira-pira bojo wedoke sira kabeh sapa azwajukum pira-pira bojo wedoke sira kabeh illam yakun lamun ora ana illam yakun lamun ora ana iku lahunna tetep keduwene zaud azwajukum iku lahunna tetep keduwene azwajukum sapa waladun anak fa ingkana mongko lamun ana iku lahunna tetep keduwene azwajukum sapa waladun anak sapa waladun anak falakum mongko tetep keduwene sira kabeh falakum mongko tetep keduwene sira kabeh arubu utawi seprapat arubu utawi seprapat mimma nyatane saking barang mimma nyatane saking barang tarokna kang ninggal sapa azwajukum tarokna kang ninggal sapa azwajukum nasibu zaujati utawi bagiane bojo wedok nasibu zaujati utawi bagiane bojo wedok iku arubu seprapat ilam yakun lamun ora ono ilam yakun lamun ora ono iku li zaujihak tetep keduwene bojone zaujah iku li zaujihak tetep keduwene bujune zauja al mutawaffa kang wafat sapa waladun anak au hafidun utawa putu asumunu iku seperwolu satu per delapan ingkana lamun ono ingkana lamun ono iku li zaujiha tetap kedue bucu lanange zaujah iku li zaujiha tetap kedue ni bucu lanange zaujah sopo waladun anak au hafidun utawa putu likaulihi ta'ala krono ono dawe Allah ta'ala walahunna lan iku tetep keduwene azwajukum walahunna lan iku tetep keduwene azwajukum arubu utawi seprapat mimma nyatane saking barang mimma nyatane saking barang taroktum kang ninggal sapa sira kabeh taroktum kang ninggal sapa sira kabeh illam yakun lamun ora ana illam yakun lamun ora ana iku lakum tetep keduwene sira kabeh iku lakum tetep keduwene sira kabeh waladun utawi anak fa ingkana mongko lamun ana iku lakum tetep keduwe sira kabeh iku lakum tetep keduwe sira kabeh apa walad sapa waladun anak walahunna lan iku tetep keduwene azwajukum walahunna lan iku tetep keduwene azwajukum asumunu utawi seperwolu saasumunu utawi seperwolu mimma nyatane saking barang mimma nyatane saking barang taroktum kang ninggal sapa sira kabeh taroktum kang ninggal sapa sira kabeh mimba diwasiyatin saking nyatane saking sause nglaksanakake wasiat min ba'di wasiatin nyatane saking sause ngelaksanakake wasiat tusuna kang padha wasiat sapa sira kabeh tusuna kang padha wasiat sapa sira kabeh biha kelawan wasiat autainin utawa mbayar utang
Nasibul akhi utawi bagiane dulur lanang, nasibul akhi utawi bagiane dulur lanang, wal ukhti lan dulur wedok, wal ukhti lan dulur wedok, asyaqiqaini kang tunggal bapak ibu. An-nisfu iku separo, an-nisfu iku separo, lil ukhti kedue dulur wadon, lil ukhti kedue dulur wadon. Idan farodat ing dalam nalikane dewi an sopo ukhti, idan farodat ing dalam nalikane dewi an sopo ukhti, walam yakun lan ora ono ikulil mayiti tetap keduine mayit sopo waladun anak au hafidun utawa putu. Iki sing mati berarti sing mati sapa? Ibu bapak. Sing mati sapa? Sing mati ya mayit, sing mati. Asulusani Iku 2/3. Asulusane iku 2/3 utawa 2/3. Ida kanata ing dalem nalikane ana sapa waladun au hafidun. Ida kanata ing dalem nalikane ana sapa waladun au hafidun. Iku isnataini loro. Iku isnataini loro fa'aksaro mongko luweh akeh. Walil akhilan iku tetap keduene dulur lanang, walil akhilan iku tetap keduene dulur lanang. Difu nasibil ukhti utawi tikelane bagiane sedulur wedok. Difu nasibil ukhti utawi tikelane bagiane sedulur wedok. Likaulihi ta'ala krono ono dawi Allah ta'ala yastaftunak kulillahu yuftikum fil kalalah yastaftunak mongko padun jalu yastaftunak mongko padun jalu o fatwa sopo siro kabeh. Ya staf tunaka mongko padha njaluk fatwa sapa sira kabeh. Allah kul dawuh sapa sira, kul dawuh sapa sira, nek kowe dijaluki fatwa karo wong-wong akeh, kul ngucapo sapa sira, kul ngucapo sapa sira, Allahu utawi Gusti Allah, Allahu utawi Gusti Allah, iku yufti paring fatwa sapa Allah, iku yufti paring fatwa sapa Allah, kum ing sira kabeh fil kalalati ing dalem apa kuwi jenenge fil kalalati ing dalem wong kalalah, fil kalalati ing dalem wong kalalah. Inimru'um lamun ana sapa wong siji iku halaka mati sapa imru'un laisa hale ora ana iku lahu tetep keduene lakwa mayit. Ilaisa hale ora ana iku lahu tetep keduene mayit sapa waladun anak walahulan iku tetap keduini mayit uhtun utawi sedulur wedok falaha mongko iku tetap keduini uhtun nisuma utawi separone perbarang. Niswuma utawi separune barang taroka kang ninggal sapa mayit wahwa utawi kalalah
wa huwa utawi kalalah iku yarisu maris sapa kalalah iku yarisu maris sapa kalalah ha ing ukhtun ha ing ukhtun illam yakun lamun ora ono illam yakun lamun ora ono ikulah tetep keduwene ukhtun ikulah tetep keduwene ukhtun faile sapa waladun anak nasibul akhi utawi bagiane dulur lanang nasibul akhi utawi bagiane dulur lanang wal ukhti lan sedulur wedok wal ukhti lan sedulur wedok minal ummi saking ibu asudusu iku seperenem asudusu iku seperenem likul liwahidin kedue saben-saben wong siji likul liwahidin kedue saben-saben wong siji minhuma nyatane saking akhi wal ukhti minhuma nyatane saking akhi wal ukhti illam yakun lamun ora ono illam yakun lamun ora ono iku lil mayyiti tetep keduene mayit sapa waladun anak aw hafidun utawa putu asulusu iku sepertelu asulusu iku sepertelu ingkanu lamun ono sopo akhi wal ukhti ingkanu lamun ono sopo akhi wal ukhti iku isnaini wong loro iku isnaini wong loro faaksaro monggo luweh akeh utawa telu utawa papat utawa piro akeh luwih saka loro liqauli ta'ala krana ana dawuh Allah ta'ala wa in kana lamun ana sapa rajulun wong lanang sapa rajulun wong lanang yurasu kang den waris sapa rajul yurasu kang den waris sapa rajul kala iku kalalatan ora duwe bapak ibu berarti mau kalalah iku wong sing ora duwe bapak ibu awim ro'atun utawa wong wadon awim ro'atun utawa wong wadon walahu lan iku tetep keduwene rajul walahu lan iku tetep keduwene rajul akhun utawi sedulur lanang akhun utawi sedulur lanang au uhton utawa sedulur wedo falikulli wahidin mongko iku tetep keduwe saben-saben suwiji falikulli wahidin mongko iku tetep keduwe saben-saben suwiji minhume nyatane saking ahun au uhtun asudusu utawi seper enem jadi nek duwe sedulur lanang duwe sedulur wedok iku bagiane seper seper enem fa ingkanu mongko lamun ana sapa wong akeh fa ingkanu mongko lamun ana sapa wong akeh iku aksara luweh akeh dadi mau sedulur lanange iku luweh saka siji sedulur wedoke luweh saka siji mindalika tinimbang saking ahun au uhtun mindalika tinimbang saking ahun au uhtun fahum mongko utawi ahun au uhtun fahum mongko utawi ahun wa au uhtun iku syuraka'u apa iki syuraka iki sekuton iku syuraka'u wong kang sekuton fisulusi ing dalem sepertelu fisulusi ing dalem sepertelu mimba diwasiatin nyatane saking sawusing nglaksanakake wasiat mimba diwasiatin nyatane saking sawusing nglaksanakake wasiat yusa kang den wasiati yusa kang den wasiati so apa biha wasiat apa biha wasiat apa biha wasiat autainin utawa mbayar utang autainin utawa mbayar utang wallahu alam bisawab al-fatihah bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq, min syarri ma khalaq, wa min syarri ghasikin idza waqab, wa min syarri nafasati fil 'uqad, wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nasi minal jinnati wan nas. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Afdhalu dzikri falam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, illallah, la ilaha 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 illallah, sayyiduna Muhammadur Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, Allahumma shalli alaihi wa sallim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi al-azim, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi al-azim, subhanallahi hamdi, subhanallahil azim. Allahumma shalli ala habibika sayyidina Muhammad wa ala ali wa sahbihi wa barik wa sallim ajmain. Allahumma shalli ala habibika sayyidina Muhammad wa ala ali wa sahbihi wa barik wa sallim ajmain. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika 'azimi sultanik. Allahumma shalli salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat, wa taqdi lana biha min jami'is sayyi'at, wa tarfa'una biha indaka 'adalat darajat, wa tuballighuna biha ahsanal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma taqabbal wa asil sa'aba ma qara'nahu minal Qur'anil 'azim, wa ma halalna wa ma sabbahna wa mustafana wa masallina ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa ila hadratil jamil amya wal mursalin wal auliya wa syuhada wa salihin wal ulama al amlin wal musannifin wal mu'allifin, khususan ila hadratil sultanil auliya Syekh Abdul Qadir Al Jilani radhiyallahu an, wa ila hadratil sultan.
Allahumma fir lahum warhamhum wa'afi wa'fu anhum. Allahumma fir lahum warhamhum wa'afi wa'fu anhum. Allahumma barik lana fi ilmina. Allahumma barik lana fi amalina. Allahumma barik lana fi umurina. Allahumma barik lana fi majlisina. Allahumma barik lana fi talamidina. Allahumma barik lana fi dhurriyatina. Allahumma barik lana fi arzakina ya Allah. Allahumma yasir lana umurana wa hasil maqasidana. Allahumma yasir lana umurana wa hasil maqasidana. Allahumma yasir lana umurana wa hasil maqasidana. Allahumma anta maqsudun wa ridaka matlub. Hadina mahabbatak wa ma'rifatak. Allahumma ya Allah, Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayatika kamarna wartal adu bi nuri syamsika abadan abadan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma ij'alna wa ahlana wa dhurriyyatana wa man tasaba ilaina wa talamidi wa talamidati min ahlil ilmi min ahlil khair min ahlil ibadah min ahlil istiqomah min ahlil Quran wa la taj'alna wa iyyahum min ahlil jahli wa alidhir. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu alaihi sayyidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi washabihi wa barak wasalam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma al-fatiha. Pengarang musonef mabetik fikih Mbah Sinten, Mbah Umar Abdul Jabbar. Tabarukan mangke nek ketoke kok ana sing pengin dipelajari, wah ketoke wingi aku gek apa ngaji mabetik yo jajalah tak praktekke. Sopo ngerti apa to hukume hukume apa sunah-sunah salat ki apa wae tak bukae meneh bab salat misale sunah-sunah wudu apa wae dilakoni iku mengko diwaca-waca meneh kanggo kesehariane dhewe maca-maca ben tambah ilmu tambah wawasan awake dhewe nganti tabarukan kalih musonef kalih maasis Pondok Pesantren Ibrahimiyah. Kurang langwe nyun aku pamuten kalih nek menawa ana makna-makna sing kurang pas, kurang bener mangke dibenerke dhewe nggih. Kurang langwe nyun aku pamuten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.